ahli dunya sak temene wong wadone ahli dunya iku man wong iki man rupane wong juila kang den dadekaken sapa man minhunna saking nisa fil jannati saking ing dalem surga iku yafdulna munjuni utawa melebihi sapa nisa ala huril hina ing atase widodarine surga bi amalihinna kelawan pira-pira amal nisa di dunia ing dalem dunia. Jadi di antara bidadari dunia itu, di antara bidadari di akhirat itu yang paling jos itu adalah istrinya sendiri di dunia. Nek pancen bojone soleha. Nek pancen bojone soleha. Bojone jenengan iku nek